aja ninggal aku trimo gonceng apa Mas Gareng budal liyane lamun ora liyane Sugeng dalu beliau Mas Gareng. Waduh jantenan. Sugeng dalu Mas Katut. Nggih. Mati. Nah, sik mike pecah. Lah iya. Wah, dipadoske sing kira-kira gantas. Nah, niki. Nggih Mas Gareng. Pripun kabare sae to, Mas? Sae, kok kaya ngangkatke wong mati. Mboten ngoten wong jenenge mungkon niku. Pangestunipun Mas Wilujeng anggen kula sowan dumugi mriki. Nggih. Nggih wong abot-abote niki napa ngladosi sederek. Wah, ngeten. Nggih. Ngladosi sederek niku berarti sampeyan niku wau ngaturaken dharma bekti dhateng sederek ngeten. Nggih, wong nggih. Wong liya dadi sedulur paribasane. Nggih. Pak Haji niki pun kados rumaketipun ngungkuli kados sedulur tunggal darah. Oh, ingatan. Ah, mula kula niku nggih kula betek-beteke nuruti sedulur saking Sidoarjo numpak pesawat. Nggih. Liyane Lion. Lion tulisane liyane kok. Sampeyan iki kok le Mahido iki lho. Ah, sampeyan nggih ngoten wong ditimbali Pak Ariyanto kok numpak darat mabur. Aku mampu, dagelan mampu kok. Lho, pancene ngono nuwun sewu Mas, suwe aku ra suwan ning wilayah Jabodetabek. Lan silaturahmi lawan para kadang-kadang liyane sik. Nggih niki dicucuke sing nimbali Pak Ariyanto kok darat. Wen rumangsa yang kula niku dagelan mampu lho, mampune niku mampu njaluk Pak Ariyanto. Mampu li ngemis nek dipamerke. Lho, ngemis ora luwes ya ora entuk kok. Lho kok iso? Lho, kepripun kudu rengekane niku kudu mendalem. Ning mboten niki nderek syukur niki. Nderek syukur. Niki riyen kula sowan mriki niku sik rupek sakniki pun rawa. Nggih, panjenengan kalian Pak Haji Haryanto menika terus dene sedulur tunggal darah tunggal kandung. Nggih, tunggal buyut. Tunggal kados dene tunggal buyut. Nggih, Bapak Adam Ibu Hawa. Paraku nek beliau panjenengane Pak Haryanto ki nuwun sewu darah biru lah sampeyan darah kotor. Tak kira ngono. Kula nggih darah biru, Mas. Oh, darah biru. Dibelek mili spiritus kok. Mboten niki pancen niki nuwun sewu niki syukuran ngiras-ngiros ngluwari nadar utawi janji. Oh, ngaten. Niki dinadari, disyukuri. Nggih. Tur niki nggih pun ditumbali. Tumbali napa? Niki Pak Haryanto niku entuk wangsit. Sok peresmian mriki, syukuran mriki kudu ditumbali wanita sing nganggo jalu. Mula ngundang banci loro niku. Nuwun sewu lho, Mas.
Jane nuwun sewu wong ning alam donya ki mau eneng loro alat kelamin utawa loro statuse. Nggih. Siji laki-laki kelawan siji wanita. Lah ngoten niku lho. Lah nuwun sewu apa ning kok kelamin banci ki apa eneng? Lho, ampun takon ana pelanurane. Sampeyan kudune pertanyaane le nggunake piye? Mboten niki pancen Pak Haryanto nglumpukke sedulur, nglumpukke kanca seniman termasuk si anak kula loro niku. Oh ngoten. Nggih, saperlu ngregengaken suasana anggenipun syukuran. Ngoten. Beliau ini tidak main-main membuat garasi ini. Wah, jan. Lah niki ambak-ambak kula takon lho, Pak Haji, garasi niku napa to? Jebule nggih anu, jawabane klise. Heeh. Ning sing baku garasi niku sesuai kalih fungsine. Garasi. Nggih. Ga niku gawe kanggo wadah bis. Niku gane. Ragate larang niki. Siap kanggo melindungi bis Haryanto sing ana kene. Niki siap melindungi bis supaya mboten kodaran, mboten kepanasan, mungkin niki ditutup rapet. Ngoten. Nggih, dadi niki dereng ditutup pun panase ora umum lho. Ya nuwun sewu ya situasine ya karo mendung barang kuwi lho, Mas. Kula dicepaki nggon, kula niku dicepaki nggon jero. Nggih, nggih nase. Nggih, kula pilih ten mriku. Nggih. Bareng kula sawang-sawang king jaba niku king jaba disawang niku kula kaya iwak, kaya ning jero akuarium, Mas. Aku ning niki matur nuwun, Pak, no pengalaman kangge kula pun. Wah, numpak pesawat ke Sidoarjo rene jan ning dhuwur ki isine mung cendol dawet tok. Kok iso? Ah piye wong sewengi ra turu ki karepku arep turu lha kok ning dhuwur ki tanding aku manis aku ngono ae. Ah ya alhamdulillah sik diparingi keselamatan, Mas. Lah nggih. Nuwun sewu, Mas. Peresmian garasi iki ora ngomongake ning Tangerang. Sok wulan ngarep utawa 2 bulan yang akan datang ki mau bakale meresmikan garasi sing ana wilayah Pengging Boyolali. Ning ya wayangan aku dalange dawuh pengendikane Pak Haryanto ora kudu Gareng Semarang dagelane. Kuwi dawuh pengendikane Bapak Haji Haryanto. Iki mbakmu ngomong sak tremongan ning gawe lorone wong iki. Loh, iki iso terjadi lho, iki acara dicorek batal iso terjadi lho. Kok iso? Wong sing didhawuhi aku kok ora sampeyan kok. Pak Haryanto karo aku ki wis ngene. Ndi ana Pak Haryanto mesti ana aku. Oh, ngono. Mergo sing tukang gawake sarunge Pak Haryanto aku. Dadi sampean nang ndi kudu katut ngono. Nggih mboten katut, paling mboten ngestreni. Waduh, wis pepunden apa punden leluhur wis mati. Leluhur. Ah, lu sing baku ki paran para, Mas. Weh, ngono. Tapi aku ambak sak klimah krungu anggonipun Pak Haryanto ngendika kalau mau makcer setengah hati bahwasanya apa yang didapat beliau, apa yang diterima beliau sepenuhnya bukan milik beliau tapi milik orang lain yang membutuhkan. Ya. Niki karena beliau tuh betul-betul titaing Gusti Allah sing hidup, Mas. Nggih. Tur pantes dicontoh lho, Mas, kanggo tepa tulodo kanggo suri tauladan. Beliau sukses ki mau eneng sing neng mburi sing njangkung sing nyengkuyung panjenengane Bapak Haji Haryanto, Ibu Hajah Nurhana, nganti dihadiahi Mercedes utawa ki mau mobil ki mau. Kuwi bentuk hadiah dari Bapak Haji Haryanto tumraping Ibu Hajah Nurhana. Lah kowe nek nganti dadi sukses kaya mengkene ki mau, apa hadiah sing mbok wenehke ning bojomu? Lah iki lah Bu Hajah Nurhana iki dikeki tumpakan karo Pak Haryanto. Mergo Pak Haryanto sukses mergo Bu Hajah Nurhana. Aku sukses iki mergo bojoku. Yen Bu Hajah Nurhana dikeki tumpakan, bojoku tak. Ayo munia kowe. Munia kowe saiki. Lihat aja ngono to. Bu Nurhana iki diparingi titian. Titian. Mobil paringi. Mula aku sukses bojoku sesuk tak ora ngono. Tegese nek mung ngono ya iso kabeh.
Ning apa hadiah sing mbok wenehke ning bojomu iki kudu weneng berwujud barang atau apa wis sasake? Bojoku tidak butuh materi. Bojoku hanya butuh cinta dari saya. Ketahuilah. Ketahuilah dengan kata mencintai. Mencintai itu kata kerja, dicintai kata sifat. Tapi cinta bukan kata benda, karena cinta kata hati. Aku rada ngenomi lah saiki. Wis ngono-ngono iki ngenomi karena wis bojoku ki tak wenehi ora tak wenehi ya tetep milih aku. Kapak-kapakno aku ya balik milih bojoku karena bojoku itu orang baik. Kalau sudah mendapatkan yang baik, jangan mencari yang menarik karena yang menarik belum tentu baik. Wah, iki ya pitutur. Ora pitutur, wolutur iki. Wolu kok pitutur. Biasane wong ki anggere wis cedhak karo kahanan sing bakal nguwatirake iki mesti tuturane apik mesti. Ngene lho Tan. Ora nek dalang dijangkartan iki apa ya? Lah jenenge sapa sampean iki? Sutanto, Tantut. Ula ning tembungmu sithik ning iki lho, gegirisi itu meraping kupingku. Lho, sampean ki urung tau ngerti, urung tau krungu khotbahku bar mati iki kepiye? Sing nyebut kowe mati iki sapa? Ala iki wis nyedhaki iki apa? Lho, nyedhaki supaya kowe ndang sadar nyatane bareng saiki direngkuh kaya sedulur kaya panjenengane Bapak Jaryanto nyatane sampean wis kelakon munggah haji. Oh, ya salah satunya yang memberi spirit saya untuk melaksanakan haji beliau juga. Lah, terus dasare nang ngomongake dadi dagelan. Ya dadi ya wong sing tutur-tutur kaya dene nuwun sewu ustad lan sak panunggalane. Lah ya bener nih. Lah nyedhaki dadi ustad kuwi mau kok. Lambemu karo atimu ora padha. Nyedhaki mati, aja berbicara masalah mati dengan saya. Kowe tak walik grembyang kowe mesti wedi. Kok iso? Wedine ning endi? Sing mati sampean apa ya mudeng. Mati ki mau sing jenenge raga pisah karo nyawane iki mati. Kuwi sing pemikirane cah PAUD. Lah nyatane ngono apa ora? Berbicara dengan seseorang yang levelnya dosen hati-hati dong. Ya. Mati ki aja mbok tes raga pisah karo nyawa ki ora. Lah piye? Mati ki MATI. Manusia semua mengalaminya karena itu takdir. Ora iso diendani. Kodrat. Akan tetapi datangnya tidak diketahui, bisa sewaktu-waktu. Hati-hati. Tidak harus sakit dulu dan tidak harus yang tua dulu. Dicatat. Ya. Terus ini adalah rahasia ilahi. Ora iso diketahui oleh manusia, mula gandeng manusia kuwi ora diketahui. Mumpung isih urip, ayo beramal yang baik, mencari sesuatu hal yang baik kanggo sok sangu mati. You know? Es. Mati kok nganggo es iki to? Kowe iki apa ora ketemu suwe kok di es matimu iki. Lah nggih. Wong makanya wong yen wis ngerti mati kudu ngerti hidup. HIDUP. Hane. Hindari berbuat jelek kepada orang lain, apalagi kepada diri sendiri. Berbuat jelek kepada orang lain wis genah. Ya. Yen berbuat jelek kepada diri sendiri kaya sing ditulis Pak Haji Haryanto ning kene iki. Piye tulisane? Jangan memakai narkoba. Ya. Orang yang memakai narkoba itu membuat dirinya jelek atau berbuat jelek kepada dirinya sendiri. Oh iya. Hindari berbuat jelek kepada orang lain apalagi kepada diri sendiri. Iman harus selalu kuat supaya tidak mudah terguncang oleh hal-hal yang negatif. D. Doa harus selalu kita panjatkan supaya hidup kita penuh dengan berkah. Usaha tanpa mengenal menyerah. P. Patuhilah hukum negara dan hukum agama, hidupmu akan tentram dan damai.
Wis biasane ngene iki sesuk iki wis ana apa-apane mesti aku. Kowe njagake. Kowe njagake. Jare ngaku karo Pak Haryanto dadi sedulur kok njagake iki piye? Ana apa-apane iki apa mesti njagake bab materi? Lah apa? Lho, saya yen aku wis matur ngene iki saya rumaket. Sok ben saya rumaket karo Pak Haji Haryanto. Iya. Pak Haji Haryanto ki ibarat sepiring berdua karo aku. Karo sampeyan ki. Lho mergo aku arep mangan ning kono mau piringe entek lho ngene Pak Haryanto tak nggo. Lah iya. Oke, niki mung urun-urun rembug dan yang penting bersyukur dan saya tahu betul beliau Pak Haji Haryanto tuh jangankan kok diberi rezeki. Baru diberi musibah atau masalah tetap mengedepankan syukur. Oh iya. Karena beliau percaya Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya itu. Iya. Iya. Matur nuwun sangat. Wes jan pituturi sampean saya sae. Nggih, apik bar dicet tok. Kula sapleke sedina salat teng masjid mriku no saya ngembang. Wah, tenan kok. Wah, lagi iki lho masjid kok imame iso mencos ning kono. Iya. Mencos lho madhepe rene nu mujure nu kebake kleblate mriku mencos ya Mas. Ning niki luar biasa. Dimanapun ada PO Haryanto pasti di situ ada tempat untuk ibadah, masjid utawi musala. Nggih, niku saestu niku. Kula titeni niki. Kudus nggih wonten. Kudus enten. Nggih, wah jan. Wong beliau tuh memang sumende marang Gusti Allah, Mas. Nggih. Wah jan. Mula bersyukur Mas, bersyukur awake dhewe seniman seniwati dirangkul karo beliaunya ki bersyukur banget. Nggih. Terus dasare bengi iki ra mung krawuhan bapak-bapak, ibu-ibu, ya kuwi sumitrane panjenengane Bapak Haryanto. Ning uga krawuhan panjenengane Bapak Haji Kondang Sutrisno. Oh, Pak. Panjenengane wong Pak terkenal no pancen. Sik. Pak Kondang kok kondangan Pak terkenal. Kondang ki Jawa Indonesia terkenal. Iki ning Jakarta, cedhak Jakarta, Indonesia, Pak Kondang ya Pak terkenal. Nek sing jenenge jeneng ki aja dibasake. Lho wong sing dijeneng kowe ora apa-apa kok kowe nesu napa to? Wah, wis. Aja ngono tan. Waduh iya. Kaya tante. Lah nggih. Nggih, matur nuwun Pak Haji Kondang kang sampun rawuh wonten mriki ngestreni. Lan nika agemanipun Pak Haji Kondang. Wah iki jan gawangan wayang kulit karo nyawaku kok larang gawangane Mas. Lha ketok marem nggih Mas. Lah nggih saestu wayange ya padha kabeh. Padha wayang kok cemolok. Lah nggih wah jan saestu. Menika nuwun sewu paranggana nggih kathah sanget. Dicicil Mas wektune pancene ngono ya terbatas ning ya nuwun sewu kudu piye. Pak Haryanto bar borong. Apa? Borong patung Rara Blonyo. Kok sapa? Kuwi. Kuwi iki sinden kok patung iki. Kowe iki ra nguwongke wong. Beliau Pak Haryanto ki mau nate dawuh, wong ki sok nguwongno wong. Lah niku napa? Lah kuwi iki waranggana kok. Tak kira patung Rara Blonyo. Lah iya. Nuwun sewu, monggo Mbak sapa ki Mbak Diajeng, Mbak Rini, Mbak Uun tak aturi jumeneng saka Palungguhan. Mas aja dipleroki. Lagumu uga ngerti cara aja ditinggal kapribaden ngerti bukti kaya sing eling delak iku budaya pancene bener kandhamu. Salah satu dari waranggana saya itu yang salah satu yang mirip garwa sampean bojo sampean yang mana? Terus terang Mas. Aku yen wong wedok sing ngene iki ora selera. Lho. Sik, kowe iki wong lanang lumrah apa ora? Lumrah. Lho, nek sing jenenge wong lanang lumrah ki nyawang wong ayu ngono iki mesti ya selera. Wong ki aja nyawang nggon wujud rupa pawakan lan tetek bengeke. Iya. Aku kriteriaku sing gampang kok golek wong wedok ya. Apa? Sing iso diapusi.
Kowe ngapusi wong wedok iki kuwalat lho, Mas. Kok kualat? Sebabe wong wedok melu rekoso. Upamane kowe nyambut gawe sing nandangi gawean ning omah iki sapa nek ra wong wedok? Masak. Iki padha wong lanange takon. Sing rekoso sapa? Wong wedok ki mau ya rekoso. Sing rekoso ki sapa? Wong wedok. Iki antarane lanang karo lanang tak takoni lho iki. Ya, piye. Kuwi rikala semono kuwi sing rekoso sapa? Wong wedok. Kowe berarti wong lanang pasif. Lah kok iso? Ya aku sing rekoso aku kok. Lah kok iso? Lah bojoku lemu gedhi dadi wabot, Mas. Lah rembukan nek perkara kuwi iki ya aja kaya ngono kuwi. Lah aku ya wong aku ora pikir dawa-dawa lah terus rekoso kepiye wong lanang. Lah jumbo lakon sing sore mau terjadi. Apa-apa, Mas? Suksesnya Bapak Arianto ada Ibu Nurhana di belakangnya. Loh, wong wedok aja mbok apusi. Aja ngrekasake wong wedok. Wong wedok ki mau wis umbah-umbah, wis masak, wis nyuci dan sebagainya. Kalau mongso awake dhewe kudu bantu marang wong wedok, aja kok malah ngapusi wong wedok. Tapi beda aku ki hidupku bisa berjalan cepat ora mergo bojoku ning mburi. Lah ngopo? Aku mlaku iso cepet iki mergo mburi ki ana bis, Mas. Lah ora cepet ya disasak bis tenan kok. Ning nuwun sewu. Wah iki kembarane April. Sinten? Kembarane iki. Kembarane April. Sik ditepung karo Piyayi Tanggrak. Jenengmu sapa, Nduk? Nami kula Uun. Pak Kaji. Uun sapa? Uun Febriandari. Uun. Oh, lahirmu bulan Februari. Nggih, April. Loh. Nggih kok April. Lah piye to? Jenengmu sapa? Uun Febriandari. Yen jeneng Febriandari mesti lahirnya bulan Februari. April iki. Lah kowe ora ngerti riwayate kok. Ibumu ki April wis Februari ngeden. Nggih. Lah lahirmu ki April. Apa Febriandari kudu jeneng kuwi mau kudu lahirnya Februari ngono. Lho biasane ngono. Lho eneng tembang Pak Arbo lahirnya dina Kemis. Iya ta? Lho ki mbok menawa ki metune ki separo-separo, Mas. Pas jam 12 bengi ngono lho. Ngedene Rebo terus metu separo Kemis. Enggak le. Wong lagu kok. Lah kuwi contone mung ngono wae Mbak Uun Febriandari ditekoni omahe ngendi? Omahmu ngendi, Nduk, sayang? Saking Medion. Medion. Nggih. Jawa Timur punya. Iya. Kota Brem. Iya. Alhamdulillah. Wis di bojo. Kula tesih kenya. Isih kenya. Biasa mawon to. Loh, ing atase bleger kaya kowe kok isih kenya urung di bojo ki? Isih kenya ki urung di bojo. Kula kenyonyok. Oh, tatu warang keranjang. Ya ora ngono. Iki nek le. Wis kagungan putra loro. Pun kalih. Oh, anakmu wis loro. Wah, ya sukses ya. Kok sukses? Loh, wis peputra ki sukses. Oh, nggih. Ya. Alhamdulillah. Bondo sing larang dhewe ki anak. Lah iya mula sukses. Ya sik kene sing wis dibojo nyingkir. Iyalah. Lah iya no wong aku kan sapa? Sapa? Heeh. Sapa sing takok? Kuwi. Kan ning ngarepe kene lho, jenengmu sapa? Oh, nami kula Diajeng. Diajeng. Lengkape Sapa? Diajeng Chandra Mulia. Werdekno Diajeng ki apa Chandra ki apa Mulia? Diajeng ki genah kuwi Piyayi Putri. Oh iya, Chandra. Chandra kuwi bulan. Mulia. Mulia ki ya mulya. Dadi bulan sing mulya ku lak pas anu kae. Pas sumunar. Dadari. Wis artekno dhewe. Piye to? Takonono omahe ngendi? Omahe ngendi? Kula saking Tuban, Jawi Wetan. Tuban. Nggih. Mula aku jane wis ora takon wis ngerti lho, slentang-slenteng kecut-kecut piye iki mesti towaki. Mergo ciri khas Tuban ki towak. Towak. Iya. Status. Status. Kula tesih mahasiswi. Aku ora takon sekolahe. Pripun? Prawan nikah apa selanjutnya?
Kula tesih single. Iji. Nomor HP. Arep apa? Loh, yen kowe dibutuhke bojoku nggo model meneh iki modele bojoku. Oh iya. Rawani aku, rawani wis Hmm. ngerti bojoku kok bojoku. Nah, iya. Sayange ra jamak karo iki kok. Nah, iya. Aku kodo iki bojoku mekrok. Rek ya ula sendok. Wah, ngomong-ngomong ra enak. Piye? Bojo kok padake, bojoku dipadake ula sendok. Lah nggih, kudune rak ya landak nggih. Mekrok. Iki grup iki kok isine gugut tok. Aku bola-bali angger campur karo grup gazebo iki. Lah iya. Gapero. Pak, apa? Gapero. Oh, gapero to? Aku macane gazebo. Ya. Muga-muga sukses selalu ya, Nduk. Nggih, pangestu. Alhamdulillah diajeng wah wis ketok gedhe, wis ketok moncet. Nggih, minggir. Tak takoni ibune bocah-bocah sik. Sapa? Jenengmu sapa? Bablah. Cocok ketok. Apa kuwi apa? Anu omahku mburi pabrik gas lho. Aku nek Kok sing kowe iki apa ora kliru to? piye? Bocah kaya ngene kok nyinden ki. Lho, sing jenenge sindan simpingane ya ngene iki. Ora iso muni ora apa-apa, sing penting simping. Oh ngono ta? Penting ki Ayo, ayo masuk. masuk. Los. Los. Lho ki sinden apa benang kok los ki? Ora tenan. Kene iki nggon gawat lho. Akeh pedanyangan lho. Kowe jak omong berlagak bisu yen kebacut bisu mbuh lho. Kowe isine kok bengi kowe mesti lho. Ya ora to, Dik. Ora, Dik. Kowe anggere kepethuk aku mesti macem-macem kok. Gak dikenal piyai kene, ditepungke jenengmu sapa? Nggih, nami kula Sulistyarini, Pak D. Pakde. Lah kowe iki ngangkone wis tuwa apa durung? Lah pripun? Ya ning ya rada moncer. Piye? Om. Dudu omplung ya. Omplung wadah paidon. Gilani tok. Mau bojoku kaya kobra saiki lho. Aku kaya omplung. Jenengan kok gur pengen nesu jan iki ngopo to? Yawane iki dengaren. Lah ora pengen nesu piye? Bengi iki aku mau kali nesu wis dilunasi karo Pak Ariyanto. Nggih, nami kula Sulistyarini. Sulistya ki ayu, Rini ki wedok. Wong wadon sing ayu rupane. Matur nuwun, Pak D. Ya. Padha-padha. Lah pripun to? Ya. Omahmu ngendi? Omah kula Manyaran Wonogiri. Wonogiri, nggih. Piyai Wonogiri niki Metin Wonogiri Manyaran. Gunung, Pak D. Gunung. Gunung apa bedor? Ku sik aja ngnumpuk perkara kuwi nek gunung, pegunungan ngono lho, omahe kok gunung apa bedor. Kowe iki nek le bedore kowe kuwi iki malah. Lah ya ketok kowe ketok. Biyen jago bedor entuke gunung nesu kowe. Nesu kowe karo bedor dendam kowe. Mergo mbok jagoke ra metu-metu entuke gunung. Non. Padha cah loro ki mau tak takoni. Nggih. Status napa? Wis duwe bojo apa durung? Wis duwe bojo apa durung? Sampun nate. Sek. Iki pertanyaan Lah, yang iya. dijawab dengan pertanyaan ya iki. Lah pripun to? Tak takoni wis duwe bojo apa durung kok jawabmu sampun nate. Iki lak timbul pertanyaan meneh. Lah nggih, sampun. Lho nek sampean cerdas kudune iso ngonceki. Dah jenenge garing Semarang ora iso ngonceki iki apa banget. Jare dosen. Jare dosen. Lho dosen ora tau ngurus perkawinan, sing ngurus perkawinan naib. Lah nggih kula sampun nate.
Sampun nate iki. Wah, ya wis. Piye to, Dik? Ya ya. Ngapa? Iki sing jenenge paket komplit iki trio iki. Piye? Duwe bojo prawan rondo iki. Ora nek rondo terus ngapa? Arep mbopek apa piye? Mas tolong sing streaming pateni kabeh, Mas. Lah ngapa aku dadi pateni ya ora apa-apa. Lah aku arep muni yo piye bojoku nonton ya lho. Ya ora apa-apa ta? Wah aku bojoku ki nonton streaming lewat HP lu ngerti nganu cemburu karo aku, HP-ne terus didol kok. Waduh. Lho sesuk go nepur. Bangetan ya Ya ngene. Lakon ki wajibe mung dilakoni. Nggih. Sapa ngerti engko bar iki kowe omong kaya ngene terus ana sing mirsani trenyuh jatuh cinta nyang kowe terus dikersake dadi garwane. Lho, jenengan ki pripun ta? Dereng krungu kabar kula to? Dereng mireng kabar krungu piye ora. Kula niku pun ndek calon. Calon kula nggih nderek ten mriki. Kowe tenan lho? Nggih. Kowe wis duwe calon bojo melu. Ampun, calon kula. Endi? Sing gender niki. Lho, iki calone sing gender iki. Lho, sepuh ning isih. Sepuh ning. Calonmu. Semboyane mudeng, Pak De. Apa-apa? Semboyane. Apa? Sorry ya, Mas. Piye? Tidak usah banyak gerak, yang penting lama. I love you. Muah, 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 muah. Iki lho Pak De pertanyaane isih seneng nonton kalender. Isih seneng nonton kalender. Ya ndang dipisah wae. Kowe ora pisah karo iki ora bakal ketemu kalender kowe. Nggih. Rumpang aku nek le Mas Gareng keluarga agung saking PWKS Rawuh. Keluarga agung saking WMC Wayang Mania Community nggih rawuh. Nggih wilujeng dalu-dalu. Keluarga agung saking Kas FC. Nggih. Penggemar berat beliau Ki Haji Anom Suroto ya rawuh. Nggih wilujeng dalu kanca-kanca. Penggemaripun Mas Bayu, Mas Kangko dan sak panunggalane kabeh rawuh. Niki Pak Haryanto ngawontenaken ringgitan niku mboten bubruk yen cara dagangane. Niki sing menikmati mboten namung saking Tangerang tok. Sedaya kalangan ingkang saking sakiwa tengenipun Tangerang sami rawuh. Mboten bubruk bahkan niki di streaming berapa studio nih streaming? Nek mboten klintu kalih. Channel, 2 channel. 3 channel atau 2 channel itu. 3 channel. Selamat menikmati, selamat berkangen riam, mirsani Ringgit Wacucal untuk saudara-saudara kita yang ada di luar negeri. Nggih. Ya, mbok menawa ya Nduk, mbok menawa ki ana sing ka luar negeri, terus kowe ana sing tertarik kowe dipek bojo diboyong tekan luar negeri. Nang Wuhan kena corona kowe. Ora tadi. Iki ning Panyuralagon Mas. Sugeng dalu Mas Dalang nyuwun lagunipun Tembang Kangen saking Bapak Agustiono sarjana pendidikan saking Cawas asli saking Klaten. Nggih, waduh, nggih, wah kangen-kangenan. Niki keluarga ageng Klaten. Ingkang makarya wonten Tangerang PT Argo Pantes sembah nuwun tembangipun Tembang Kangen. Alhamdulillah. Menika kula kintunaken kagem Pak Lek kula sing teng mriki, Pak Lek Supri inggih lenggah wonten Cipondo. Nggih rawuh Nek Supri terus kuatas saking Klaten dalu niki kempal sedaya. Lek saking bapak napa saking ibu? Saking bapak. Oh, saking bapak. Nggih rawuh nggih. Menika nyuwun Tembang Kangen. Nggih. Kula kintunaken kagem guru kula. Sinten? Mas Dower. Oh, mbok kirimi ya ora ngerti wonge turu ning jero kono. Nggih niki ugi kangen kula kintunaken dumateng masyarakat kula. Waduh, ning endi? RT lho, Le. Sampeyan ki RT. Sing dipercaya. Lho, aku dhewe ya gumun kok. Masyarakatmu sing ning ngertimu kono. Nggih. Mboten apa kangge kangen-kangenan yang jaga malam untuk cegah lek. Kangen ya Nduk sayang cah telu. Nggih. Tembang Kangen. Ora sabawa bawa. Mboten sabawa mawon Mas. Oh nggih. Panyuwunanipun kathah, bintang tamunipun nggih kathah. Tur kowe yen bawa kaya nguyah segara ditunggoni karo Buajan Nurana. Lah nggih. Yo, kaya ngapa? Langsung mawon Mas. Tak. Yo mangga dados. Ya mangga. Ya Mas. Genti-genten dong.
Sinden kaya ngono kuwi nuwun sewu suarane ya apik kabeh, wajah ya ayu kabeh. Nggih, tur niki mboten iso dientengke dengan background pendidikan yang tinggi semua. Iya. Pun alhamdulillah. Nggih. Lah saiki nuwun sewu Mas, iki waranggana sing lumrah wis tak aturke. Napa enten waranggana sing ora lumrah? Eneng. Pundi? Ya kuwi mau sing mbok sebut ki mau. Ado-ado ditekake ning kene kok nonton wayang nganggo gelungan. Ayo. Ya. Wis. Nggih, nggih. Jan. Swara suling kumandang swarane. Mas Gareng. Napa? Kok Jan. jerumen dawuh. Nggih. Wah, Jan niki ambak cah loro budale tekone bareng. Nggih. Ning bareng munggah panggung ki kok beda. Beda piye? Lho niki lho, ngangge Kebaya. Jan apike ora umum. Rupane apa? Niki sing diarani pink. Nah, pink lho. Iki lho, bareng kowe nganggo kok ngene kok kaya nganggo korden. Nyun sewu Kang Mas. Apa? Kula benten kalih presiden 3 kala wau. Nggon endi? Nek sinden rumah mang cedhaki mang gelem monggo. Heeh. Nek kula nyun sewu. Apa? Pilihan nyun sewu. Gatel disenggol wong lanang kula. Rumangsamu aku iki glugut ngono apa piye? Nggih pentinganipun benten-benten nyun sewu nek melawan statusipun. Oh ya. Lah, benten-benten. Sing gedhe pangapuramu. Penjar menika senior kula lho. Sinudarsono tumrape seniwati sing junior lho. Lah terus kok nyun sewu patrape kok kaya ngono. Ora menghargai wong wedok ngoten menika. Nah, iki kok luwih galak karo bojoku luwih galak iki. Sing sabar to, Pak. Sabar piye? Lagi bulanan iki lho. Soan daleme Pak Haji ning garasine PU Haryanto kok kaya mek-mekan. Ora patut dicontoh. Isih bulanan. Isih bulanan mulai cek sensi. Oh, kuwi jele. Ya gede pangapuramu ya, Nduk. Ya, nggih sampun. Ngaten kemawon cekap. Wis anger tak demek ra gelem suwe-suwe iso tak undangke sopire Pak Haryanto dirayah lho kowe. Lah kuwi malah sing dikarepke. Niku malah kula karepke. Padha-padha le dosa kok mung didemok nyang sisan malah karuane. Ya aja ngono kok ya. Wong kok le sesat. Lah kesaketen kok menika kok ya. Kuwi tepungno jenenge sapa, Mas? Kowe ngonoan ki. Kok ngonoan ku ya menungso kok ngonoan. Lah ya kowe jenengmu sapa? Kados Mbak Uun wale. Jenengmu sapa, Nduk? Lah ngendi? Yen kowe ora gelem dikasari wong ya aja kasar karo wong. Lah kala wau panjenengan sampun gram-gram mangaten kok. Aku ki ya gur demek tok ora arep bertindak lebih lanjut. Upama bertindak lebih lanjut marake bingung. Lah napa? Buka biak lho. Lah padha to. Monggo tenan jenengmu sapa Cahayu? Sampun dipun keparengaken. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Cacake tahmir masjid gitu saiki. Pak Haji, ampun jangan lalekke niki Seniwati Akhlakul Karimah niku kudu katut terus wonten Pak Haryanto. Ya. Sakarep mulai munjeplak men. Banci syariah. Ya bener. Jenengmu sapa jenengmu? Injih nderek tepang Gladiwanuh, piyai kathah mestani kula. Ingkang winantu ing pakurmatan mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya, tus-tusing pesinden. Kusumaning ayu mimin saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardana. Ki kok jenenge wong sak RT digo kabeh iki lho. Ditekoni. Werdine napa? Ngene lho, Asma Kinarya Japa, setiap nama pasti ada artinya. Wonten werdinipun. Tegese jenengmu apa, Nduk? Kusumaning ayu wis ngarani cah cilik wis ngerti nek kuwi traing nata rembesing madu udu wong kere cepete udu mung untul ora angka ikut. Betul. Ning poin. Betul. Panjenengan delok plejengamu panjenengan kowe iki rembesing telek. Rembesing madu. Madu kok ye. Darah biru. Yo kleru wong tuwa ki omong sok kleru. Darah biru. Terus pringganing Tias Ari Gustanti. Heeh. Pringganing Tias menika kebetulan abi aku. Abi. Ya semen sakarepe sing arep muni ngono kok ya. Kowe iki ya ngapa to reng kok ya? Desae dhewe-dhewe to Mas. Kaya arep ngundang bapak, papa. Anu ra masalah. Babe. Ayah, babe ra masalah. Abi. Abi kok nek ditakoki Abi mau kemana? Abi mau ngarit ngono. Ora jumbo ya. Ya wis ben wong tuane dhewe nggih bapak kula ngoten mawon nggih wong Jawa. Bapak kula kan kagungan bisnis. Oh, saingan karo Pak Haryanto. Nggih, menawi transportasi menawi bapak kula bisnis bakul pring. Pringas-pringis ten ngomah. Nek wong dedet kok wong mampu kok. Deposite akeh kok mampu. Deposit. Oh ya. Tak kira depo umum. Deposit. Terus Agni Pratista Arkadewi Kuswardana. Artine Wardana. Waria dodone ra ono. Ya, iki apa? Ampun nyawus lho. Dodone ora ono kok ana plontukane. Kuwi damen to, Pak. Dami. Oh, damen to? Oh, damen to. Lah mbok dikeki ndok kok netes. Kok le padake dami kok ndok nek parangan mi ora netes kok ya. Nek mboten digremi ya damen ki. Saya mau damen iki lho. Niku mau kalah set. Ndokmu pindahan nek. Ndok-ndoke ning omah kono ki ndek ndok oke lho Pak. Lah ya ora mak teratap lho aku. Oh, sesuk tak bacok lho kowe. Pak Haryanto. Ngopo teratapan kula isan. Ngopo? Tenan lho. Asli lho iki. Nggih. Ning omahmu, Nduk, omahmu ndi? Dalem ijil saking Laladan Kitha Klaten bersinar. Klaten. Ora Klaten lak Jembar, mbok sing fokus ngendi Klaten ndi? Dalem Karangnangka. Oh, Karangnangka. Ya wong jenenge iki karier harus ditekuni dengan baik dan benar. Nggih matur sembah nuwun ya. Sembah nuwun apit lho. Kaget iki ngapa ta reng iki? Sik wong wedok guyu kok kaya kirik kepidak iki. Pak, jenengan iki nek karo Mbak Yu ku ngonekke kirik ki aku ya ora trima lho. Belanen di. Sakmene kok kirik. Iki wis tuwa, kirik ki ra isih cilik. Lah iki wis tuwa ki. Apa? Lah. Oh asu to. Kok malah. Lho pancen jenenge kuwi kok. Kuwi kondange asmane Mbak Mimin. Niki anak kula wedok Mimin. Nggih, wedhus. Sijine iki asmane Mbak sapa, Nduk? Jenengmu sapa, Nduk? Nderek Pitepangan Gladiwanuh. Nami kula Dik Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Wah. Oh, bapake jenenge Sucipto sing usaha Suzuki berarti iki. Ya apike ben diterangke. Oh, lah ya lah wong mbok kan ora nerangke dan kowe nganggo princess ki sebutane putri niku Asma Kinarya Japa. Princess niku widodari. Widodari. Aprilia wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Lajeng Sucipto. Piye? Menika susune lancip mergo ganjelan bata. Ki loro kok ora ana sing beres to iki.
Ingkang setunggal Suzuki. Suzuki. Jarene susu jebul kaos kaki. Oh ya ndelok slentang-slentenge ngono. Slentang-slenteng iki mambu kok kadoan. Ayo ambune iki apek-apek bacin iki kaos kaki. Pirang-pirang dina udan kok, Pak. Yo dipepe. Tak peragaring dienggo mah giatel rairam lho. Lah piye tak kukurke apa piye? Iya. Wong edan iki. Mbok nggih to wong jenenge ditawani kok ya ora kersa lho penyanyi. Ora kersa. Dudu mukrime. Waduh. Enggak dudu Lho padha lanange kok mukrim. Oh, lanang to. Oh, yo, Mun mboten sah tuku kula sedekahke ngersake mboten. Koe Sedekah. tolong war kelawar, wakili war. Sing ngebaske lho selerane, kelawar sing ngebasi selerane ya kaya kowe iki. Apa hok to, Mas? Mbok ora dikulinake. Loh, kok ora dikulinake? Aja dikulinake kerepono. Nah iya. Lambene ora kulino kok. Ning nganu Mas, iki aku ora jeneng ngelem mergo ana bocahe. Iki anakku loro iki luar biasa pancen lagi viral. Viral yen cara booming di media massa, di medsos karena memang dia tidak hanya sekedar dandan wedok ning ana keluwian-keluwian sing diwujudke. Apa-apa ki Ngapa rung sida kok wis kerontor-rontor ki nyapa? Tase kondange Mas Gareng Semarang, Gareng Sumarbagyo. Nyalembono karo kaya moto yuyu kaya kesiram banyu sewidu rasane ngati. Monggo krasing manah kula saatase panjenengan. Dagelan senior kurang urung mletheke panjenengan wis dadi dagelan kondang. kowe minggir Kok bodo kalian kula. Kowe minggir ora? Kok krasane manah kula Mas Gareng. Min. Mas Gareng. Sik. Iki lagune lesung jumenglung iki. Piye? Tek tok tek gong tek tok tek gong. Lah ya ora budhet to. Wong padha kok mbok toke. Lah, kowe iki mbok yo dadi wong wedok ora kaya ngono kuwi. Karepku saking jenenge bocah cilik dialembono karo piyai sepuh kira ya mongkok atine to, Pri. Lho, jarang lho. Iki ora dialembono iki real nyata sing tak ucapke. Bahwasanya kena kamu pakai kostum apapun kena ning sing bertanggung jawab. Nah. Kowe iki wong wedok nangis metu luwe ora mripat kupinge nrocos. Ya aja ngono to kowe. Aja ngrembug kuwi wis. Iki ada yang tersinggung. Wis ben, aku tak toke. Ngopo? Ha iki metu bakso. Pas iki kuah campur kuwi. Saos. Waduh, ora ngono, Mas Gareng. Dawa Mas. Wonten panyuwun saking Pak Ngadina SHMKN Pepunden Kuling kang wonten Tangerang mriki. Niki nggih penanggap wayang nggih beliau pemerhati wayang kulit. Nggih alhamdulillah. Pak Haji Karjo, Pak Haji Joni rawuh menika pareng nyuwun lagunipun Rujak Jeruk kalian Podang Kuning. Lah iki ngenekan ki apa iso iki? Lho sampean aja nyepelekke lho. Iki padha titeng Gusti Allah lho iki. Lho kok nyepelek. Nek nganti wong nyepelekke wong bakal aku ora nyepelekke. Lah tembungmu genaki apa bocange iki iso ngene iki. Jawabane ngene iki iso apa ora? Lho, lah ngono ki nek nyepelekke. Ora nyepelekke dijawab iso apa ora? Ya iso. Iso ya wis. Lah nyepelekke sapa ya? Ya. Mbuh. Lah iya. Ora dukung. Aku gedhe ora dukung ngono aku kok jago lurah. Ngene wae ora mbok dukung kok. Panyuwun Podang Kuning ugi dipun suwun dening Bapak Tarno Tania Jaya. Matur sembah nyuwun sanget nggih. Tan kantun Om Eko saking Kebak Karamat. Nggih. Panyuwunipun nggih Podang Kuning. Mas Eko saking Nagosari Boyolali nggih panyuwun Podang Kuning. Nggih. Terus panyuwun saking Mas Widi kanca saking Malang nggih nyuwunipun nggih Podang Kuning. Ya, coba kaya ngapa? Dipun aturaken Mak Cange. Ya, mangke dibawani nek bocah iki kon bawa bukti iki bocah iki iso nyuwara apa ora. Gurune kae, gurune Apri. Ya Min ya. Komposisinipun sampun tepat. Piye? Manten ketinggalipun Bapak Haji Haryanto. Pak Tantut nganti pesinden kudu komposisine sing tepat. Contone 9 sinden ini, 10 iki dienggo sinden bakoh-bakoh. Baku sinden. Iki nggo nom-nom. Iki nggo ayu-ayu. Nom nek rayu piye? Lah, dadi bakoh, nom, ayu. Tak kira tiba kowe iki mung nggo ganjel bis tok. Wayu yen
Kok ayu kok kala menjinge munggah miduk. Ugi panyuwun saking Pak Lurah saking Bojong Pekalongan Pak Siswaya. Salam ngagem kanca-kanca ibu-ibu Paranggana sedaya lan Om Tunggara jarine wah sepatut sanget nggih. Wah, ke becane Om Turangga. Tunggara. Turangga ki jaran. Ayo makan Nduk Apri, ya. Nadyan wujud temung beksi. Wah, kaget aku. Wah, ora pojo-pojo suaramu. Biasa wae lho Mas. Wong kok kaget kok ngene. Lah ora kaget kowe ora krungu kalang-kalangan Monas ning kene. Kok ngono Monas. Lah ora kejejer ning sebelah wong. Kula wong wedoke mbok ya nek get-getane ngono kok lurus kok pralon ngono biasa nek piyai kakung ra senengi ra kurang ing panajat ora apa-apa wong alam donya iku ora karo kono ya ora apa-apa yoga-yoga kabeh ngarepke aku ora gareng ora doyan ora apa-apa yoga-yoga wis merintil iya ta ndoko Taslim ki aja rabi karo saiki wis karo aku sik. Mula direwangi gundul iku mungsuh kowe. Gundule niku mergo mumet. Mumete goleki nggone ra tau petuk. Lah iya. Alah. Iya. Terus ke Nduk Apri. Neno-neno. Neno-neno. Akewite lining Stop. Ayo ganti Drubeksa. Mbok sing apik tok Drubeksa ki buta lho. Yo, tembung apik lho. Drubeksa kok. Drubeksa iki napa to, Pak? Drubeksa. Lah ya jare wedok buta, bojone Pak To kok. Kowe aja kalah karo. Wah iya. Saurane seniore Apri, gurune Apri. Nah. Iki jek angkatan sing gampang tandangono sik engko nek angel gari aku sing nandangi. Guru yang baik diberikan kesempatan kepada yang muda untuk tampil. Mergo iki sing gampang sing engko sing angel kira-kira kowe ngedepi aku sing kowe ra bak. Pasrahno aku. Engko sing angel lagi kula ngedep. Iya biasane sing manut iki mong tinempong ngene iki dasare live streaming. Pancen mimin ki angel. Angel napa? Sok ya lungono ya angel. Kene esuk nek lu arep lunga jarene wegah didusi kok, Pak. Ngopo? Jarene isin. Ya isin no. Ndak nggo dolanan jarene. Wong edan iki. Aku malah tambah kumat aku. Mangga Nduk dipun aturaken nggih. Halus manis ora merak hati. Ayo Lek. Ayo. Mbak Mimin. Mbak Mimin aja Lek. Ayune yo ono Lek iki. Suara wedok lho. Ya wedok sing dari Pak Tatu tok suara lanang blangkrah apa? Suara lanange gawake numpak pesawat terbang. Lanange jagatan artis. Ora kowe iki sinden apa sakera? Lah kesangeten nek karo aku langsung sing rupane elek kok tugu Monas sing suarane ra iso hapik. Lah mula supaya ora dionekke elek ketokno kelebihanmu. Katakan kata-kata itu. Mbok ora underestimate sik ngono lho karo. Waduh, underground. Underground. Kok kaya game. Ayo Nduk. Wedok lho Lek. Wedok. Pak Haryanto sampun ngato HP dipun rekam mangke kagem kanca. Si kersanipun sih lah. Direkam le Pak swantenipun mimin nggih medeni tikus. Kersanipun wonten perbedaan yang cukup signifikan antara swantenipun Bu Nurhana kalian kula. Wanen. Kowe engko iso dilindeske bis lho itu tenan. Iya mangga. Kowe kepethuk abahe kirun tabrake bis ndase. Awake wutuh ndase tekan. Iya. Ya. Wah, Jawa Timuran iki. Iki Jawa Timuran ya, Ben. Kowe kok sampai bar keguguran iki lho Mas aku. Suara lanang sing tegas. Ayo. Kula
kula. Iya. Goleki si podang jenang. Jangan lari dari kenyataan. Lho wong nyuara lanang apik kok isin. Yen pancen isin lho mbok mau dadan ngene ro dhuwur kanggo helm cakil. Iki sithik nyelekit lho lek. Nyelekit iki, nyelekit. Nyelekit lho nek cara aku dadi kowe ora trima lho aku nek ngono kuwi. Ketokno nek kowe iki duwe kala menjing. Ora sanggo helm cakil wis kok cakil kok. Ingkang kinurmatan Mas Gareng Sumarbagya. Ana apa? Kula ngerti nek swara kula ki elek. Heeh. Kula yo nglengganaken nek rupa kula wis ra patut ning nggon kamera. Jen heeh. Ning ngendika panjenengan sak klima sing kon nganggo helm cakil natoni raos sing manah kula. Jan sarpa kenaka metu iki. Wong wedok ora kudu dialembono, ora kudu disanjung, sedikit aja pengertian menika sampun kanugrahan. Lah kuwi nek wong wedok, lah kowe wong wedok rung dadi iki. Ceritane wedok. Oh. Kowe iki rombongan apa ora kok rambe lho Mbak Yumu. Pak Tantut. Ngopo? Wis kaya lekku Mendes. Ngopo? Menawi Apri kemawon partner kula sampun mboten bela kula. Mas Gareng Semarang senior kula mawon kados kula mekaten. Lah iya. Sak menika panjenengan sesepuhing among rasa monggo merangguli kawonten ingkang kados mekaten menika panjenengan dos runtek menapa mboten? Ngopo? Wah, ngopo? Wah kena virus kae. Iya, terus sik sing nembang. Ya. Neno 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 ni. Ayo, Putri, suara Putri. Iba bengenge Lanang. Tiku. Iki sing diarani wis dadi ya iki. Alah. Alah ngopo? Nyok. Niku anak kula Nduk. Kok nyok nduk kok nyok. Sing dilem ki iki. Lah kok kowe sing ngenang ngene. Oh, ora mboten nyebut jeneng kok ngertos kula ya paketan ngoten. Sing di kene, lah kudu diceluk Sukimin ngono, terus kowe lagi maju. Iya, tak tampa tole panut. Iki sing diarani wis dadi iki. Yen kowe iki sing didempol wis dicikok. Mula ya kon nyuara wedok kok ngeden. Ya. Coba suara wedok meneh. Nyanding bisa Lanang dadi wedok. Lanang tombo wedok. Lanang. Iki sing bulurana sing urung iso ya cengkok iki. Cengkok dlosor iki mau. Lah mergane nek kula ora enten rahasiane. Rahasiane apa? Iso nyuara lanang wedok kuwi rak ngempit. Nah, dadi nek nyuara wedok kempit, nek nyuara lanang diudari. Nah, hati-hati ya. Lah nyapa? Pas kempit aja banget-banget. Lah enten apa? Oh, suarane matus. Oh lho, Pri aku tau kecetit lho ngono kuwi. Kemundur. Lah iya. Ayo diaturke mangga. Nenoning. Ya. Isa awan ning omah wis ora krasan keluyuran hang golek sing tak sayang mupin mikir anggonku golek ora krasa esuk awan nganti Eman yen nganti liya karyawan. Klea tak simpan esuk sangan tak rindik sapa sarwi kocek dheweke kalih
tambah manis iba bunga yen kelakon nyanding selirane Nora gampang atiku dadi panggilan ya rasi podang andutut ati kepranan Nora manyo atiku sanesaya putra tak teradani sun pikat kulute Esok awan neng omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobang miber anggonku goleki ora krasa esok awan yen ganti liya kanyangan bayang-bayang tak sawang mincok ning ngetang kegensangan tak rindik saka kangen sarwayane dheweke ngalih pencokan Elo kae tak jaluk mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku kowe Sleret ireng tak sawang tambah manis Ibu bunga yen kelakon nyanding slirane Narana kalatiku kakimang liat yen siput yang andutut ati kepranan Naramanda atiku tansaya ngedra ayo tak seranani sun pikat kulute kenduh ngapa lek Apa? ngapa kok lengu-lengu Anake sapa sing digondol gedruwo? Kok diklotheki? Mas Gareng Apa? wis cetha wela-wela ngeglo nyata Apa? bukan khayal bukan hoak lagi Ya ya kok apa? nek kanca-kanca among rasa jenengan Paranggono bahkan kita tut Sutanto ora iso jaga rasaku Aku ngopo? apa gunane aku rene Ya karepmu. kok menteng saatase ya kuwi nabu ya aku dibedake mbanci dhe mbanci lan apa ya wis ra seneng karo kowe ya lelek iku ora babakan ra seneng meneh lah piye paribasan aji godhong garing karo aku paribasan wis do ngemoy Ya pancen kebangun wah. sampean ki nangis apa Imbangi. jagat dewa Bathara Oh iya iki. Wah, dosa bukan tak sayang layu. Layon Buddha. Duh, lemah lakon kang kaya mengkene. Lah karepmu piye? Batang cucu. Wah, iya. Wah sajae wis kulino karo bangsa ngonoan kulino kowe. Wah, kowe mbok mutar lagi pisan iki. Alah kowe arep baleni gawean lawas kowe. Ngopo? Duk nalika semanten panjenengan ngendika kalianku. Ngopo piye? Mimin ayo tak go ning Tangerang ning PO Haryanto. Mbok menawa kuwi dadi dalan mulya ning uripmu, nanging kasunyatan malah kanca-kanca babar wirang wonten mriki. Lah karepmu piye kok nabuhi cara piye? Mas, padha-padha le seniman, mbok yo ngomong rasa. Jenenge among rasa lho. Pas apri penak.
Aja kukur-kukur to. Kuwi ora kukur-kukur. Kuwi ora kukur-kukur. Kuwi benake. Piye? Ganjel. Sing penak ya, Mas. Dibaleni saka repren. Sing penak. Oh, ki dibaleni kok permen. Referen. Referen tengah-tengah. Menoin nganggo piye sing piye? Ora gampang atiku ning on tempo. Tapi on tempo ki piye? Ya, kotekan ki apik. Iya. Kesenian kotekan, kesenian gejok lesung, kesenian barek apik. Ning panggopan. Lah, panggopan. Nek pas rondo ra apa-apa nggih to. Iki kesenian iki kudune sing baku adiluhungna adiluhung gamelan sing luar biasa on tempo. On tempo sing piye? Dadi nek kaya keroncong kae kan layback. Dadi musik muni swara vokal lagek mengikuti. Iki keroncong. Akar keroncong ya ana. Iki gamelan on tempo. Tek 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 bareng karo swara latiku. Latiku. Dadi tek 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 ngono. Penyanyi saksine lho aja malah trambul bener. On tempo aja kompas ya tempo. Ya. Ora, ya. Ora gampang atiku kekiwang. Aku gamelan. Gamelan. Bengi iki tontonane luar biasa. Ngopo? Ngerti nesune banci ya bengi iki. Ayo piye nganggo gamelan nganggo. Nora gampang atiku kekiwang. Yen si podang nganggo larasan. Nganggo larasan. Ya niki aku nesu ya niki. Mosok mimin mbok iringi barongsai iki ya nesu aku. Lah Pak, nesu aku. Mangsane iki apa ki barongsai jek mendel kok kethek ogleng ngono kok. Swara ana tebal tipise gamelane wayah lirih ya lirih. Oh, wayah lirih ya lirih. Iki mau kebanteran. Dadi swara gamelan iki aja ngantek ngalahke vokal. Oh, dadi iki mau lebih kebanteran menonjol sedikit. Ku mau aku banturin suaraku sing berkarismatik ra muncul. Piye contohno. Nora gampang atiku kekiwang. Asik penak iki. Yen si podang andutut ati kepranan. Ora mendo atiku. Kok kurang bener ya lah. Aku mbok sengeni iki. Mas Gareng apa? Wis ora ana pengarep-arep tumraping aku nang kene. Wis ora ana artine. Kowe gawek-gaweke. Wis ngene wis. Lambe satu mangkari samerang paribas. Wis ngene. Wis sarjana kabeh kok bocah wingi sore. Ya, ngene wis saiki kowe diiringi CD wae ya. Gamelane tunggake ya. Kowe timbangane karo gamelan ra cocok CD wae piye? Sing ra cocok iki gamelane apa tuh suaraku to, Mas? Ketoke sing rusaki cangkemmu. Kok cangkem lho congor. Ya nek panjang sing elek suara Mas Gareng enten pengumuman niku pripun? Niki mobil B256 HJI. Tolong geser ada yang mau keluar mobil Mumin. Oh ngono pesawat kok. B256 HJI tolong digeser ada yang mau keluar. Maturun. Nggih, pancen apa-apa ki nurung trape ya ditampa. Semakin akrab, semakin sering bertemu pasti nanti ada chemistry. Mas Gareng, nggih. Bapak Haji Haryanto, nggih. Ibu Hajah Nurhana ngersake Mimin. Mboten. Wong tutuke mbok ya ora. Lah kok menawa ngersake Mimin terus dipajang ning ngarep bis ngene. Maksudnya pripun? Kok kaya patung gundul per kae. Disuwun pinarak pepanggungan sekalian Bapak Haji Kondang Sutrisno. Nggih mboten ngirangi pangurmatan kula dumateng Bapak Haji Haryanto, Ibu Nurhana. Lunga nggih, Pak Haji ngendika, bayar lungguh. Ngaten kabeh. Ayo, iki loro blonjo kuwi. Engko bagian sing pamer bojo iki. Nggih, nggih. Pamer bojo Om Joko Surya. Nggih, pun ayo, kono ngadeg aku tak lungguh. Ora iso. Aku bendahara. Neng kene iki pernataning panggung iki sing nata ki dalang apa dagelan? Sing nata ya sing nanggap kok.
suara caturan nek iki mau permintaane orkes Bismania. Nggih, mangga. Tembang Tresno. Nggih, mangga jumeneng jogete sing kompak lho, aja ngimonengen dhewe-dhewe lho. Monggo pinarak betul apa Mbak Yu? Pinarak mriki, mangga mriki ayo jumeneng nang ngiteng wingking. Yo ning dhuwur ki. Ayo, kowe lapo ning dhuwur kowe kuwe. Amblok umpane. Ayo, kono. Aku tak kene. Ayo Dewan Daru. Nggih. Ben terkenal ning Tangerang nggih. Petenging mripatku sinare rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak joko amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi. Padanya surya nanging petenging mripatku sinare rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi. Ya Bismania. Tembang tresno neng lambemu nyatane among semu marang aku nyatane nyusahke atiku tega tenan kowe ngapusi aku tega tenan kowe nglarani aku wis cukup semene cerita lan lakuku aku ayo di Rocky Apri kayak kan Juntarni ini Rocky Apri aneng anaknya rap kewo mbok buru rami padane surya nanging petenging mripatku sinare rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi.
luar biasa. Matur nuwun. Mas Gareng lho, Bu Nerhana wah sumantene sebat. Nah, sing nganggo mik kok suwasae karo pitik. Suwasae tanpa mik nek nganti sempal. Nggih, rabu. Monggo niki Mas Joko. Mas Joko jenengan dinanti-nanti kali penonton nih. Nggih, napa Pak Joko? Jaluk pamer bojo. Pamer bojo. Nggih, wah. Aja mudhun sik to, ayo. Aja mudhun sik, ayo yutarni. Piye sih? Oh, dibayar kok ora turu wae. Ya yutarni. Sepire tak ono semangat kok. Ayo. Iki Joko Super iki. Joko Surya. Oh, aku senengku Super ora Surya. Dinteni wong semene akeh iki. Nuwun sewu Bapak. Panggunge kebak ledek. Ampun ledek to Mas. Napa, Pak? Nggih Waranggono. Oh, Waranggono. Mas, ya sampean ngonek. Mas, sampean ngoneki kebak ledek kok ketheke aku. Dek kethek. Monggo. Ya ora kok ya. Pamer bojo. Nggih, jan. Ayo. Tutuk. Wik. Hey. Wangi mawar sing tak sawang ning mripat. Kowe lali nglarani wong kaya aku. Neng Randedek. Utaban.